Kodrate Gusti mlaku diparingi sikil. Nek ndek sikil Iso mlaku. sing dilungguhi Pak Bupati napa nika? Kursi. Sikile piro? 4. Kok ora mlaku? Sik. Anane ora mlaku mergo kursi to. Nggih. Kuwi benda mati. Lek benda mati Lek benda mati ora iso mlaku. sing diparkir ning mburi napa nika? Motor, mobil, Mati napa hidup? mati. Kok banter mlakune? Tik ewang ngono. ora Mas golek pangan dhewe-dhewe iki. Hei, sik ora iso ya, aku ya gakal lagi. Kok yo Ngopo? Mobil benda ngopo? mati? Oh, benda Kok mati. saged mlaku? Mergo kuwi ana mesine. Angger nek mesine iso mlaku. mesin jahit ora mlaku. Apa bedanya bodrek karo kowe Mas? Bedanya bodrek sama saya. Apa? Oh, bodrek ki obat. Nek bodrek iku nambani lara sirahku, lah nek awakmu nambani kangen ning atiku. Ayo. Bebek 5 dikali 2 berapa? Bebek 5 dikali 2 berarti ya 10. Salah. Iya Pak 10. Salah. Lah piro? Masih 3. Lah kok iso? Yang 2 kan dikali. Wow, termasuk lepen. Jangkrik tenan kowe iki aja ngomong. Oh nek aku ora enek aja lali 3 dinane. Tak slameti to ngawur pitik ablane 28, wedhus 5, sapi 9. Kuwi nomor kuwi. Bisa kemben roti-roti. Terus? Pancene mbiyen ya mbiyen saiki. iya. Kok iso pari kesit dadi ratu. Wah, terus piye kuwi? Sakit hatiku. Nganjuk pilang kenceng. Apa? Mripate ngantuk udeli bodong. Senune mustika tuban. Apa kuwi? Saiki lho ora penting wis rasah wianan. Oh, wah jajan. Awan-awan tuku sabun. Lah apa ku ngadus kok tuku sabun. Jenenge adus ki. Yalah, arep otot kawat tulang besi, nek duit entek, yo panggah tulang tulung. Yo apa ora? Wong lanang. Nyapa? Kok sampean kira duwe rasa eman? Lah eman iki perkara apa? Bendino nukone kebul. Lah kowe iki nyapa ngurusi wong tuku udut iki. Ndang ditutupne lamu madang ngono lho. 30.000, 35. Lah wong tuku dhuwit-dhuwitku dhewe, ora njaluk kowe. Kok geger e? Lah kowe apa rugi nek aku tuku rokok iki? Ora eman-eman to. Lah nyapa deman-eman. Wong lanang ora perhitungan. Ora kaya wong wedok. Wong wedok blonjo kacak 1000 lah ngenyang ndrindil. Lah wong aku iki lho. Lah kowe nyapa? Sempakku molor. Lah sempak molor ya mentolo nganggo. Aku kowe eman-eman. Tak kaleni karet. Jabang bayi. Mbok rasa sempakane nyapa? Mundak ISIS. Ini parah ini.